Oh, aku ki aja bingung kok. Sampean ki lho mbok yo aja ngomong kawan kawin ngono lho, Kang. Mbok yo ngomong rabi ngono ae lho. Sok ae kawine. Ya ngerti nek masalah kuwine. Ane kowe lak gelem to, Nuk? Wis to, manut aku. Engko tak penakne wae engko. Nek masalah penak ki gampang, Kang. Tapi aku isih wedi. Mesti wedi karo anuku to. Ora wedi aku lek kuwi, tapi aku ki gila. Lah kok iso gila ngopo lho? Lho ngenamu lho, wis ora pokro wong, wis beda karo kancane, bengkang bengkong, merental-merental, ora gila aku. Ayo ngono kuwi sing sip iki. Mergo kowe wae sing urung kulino.